Ayo duk. Yo Mak. Dateng kayo kekono Siro Romondo yo pati Ono yak sogung cangkromo nawane wil katak sini Pedro Melayu melayu ropoh Pedro. Walah den den bola bali nasibe wong cilik niki ngaten ngaten lho menika wonten ingkang badhe malang niat kula lho Ndara mila pun kula pasah dateng paduka sapa pepalange Pedro setunggal sinuwun mandura Begawan Durna lan Pati Sengkuni. Iya Petruk, bawa aku wis papasan karo para Kurawa. Yen Durna lan Pati Sengkuni kuwi gampang, nanging yen Sinuhun Mandura kuwi apa ora pekewuh. Ning yo aja kuwatir Petruk. Aku tetep bela karo kowe Petruk. Ah, kudune nggih ngoten, Ndara. Yen ngoten nggo sami dipun papak. Yo, ayo Petruk. Aku bakal tutpuri sak lagumu, Petruk. Thank you.
Kadang modho wonten becik. Bisa mantem apa hari. Pare kang mrayitna. Ung. Ngaglah ning tenging dalan. Anuman. Ya dasar kapur nyoto. Hei, temenggung mereka serik pok, gue harap nyangati. Mula waktu dina iki, aku harap nyang negoro Durwati. Gue harap nyang negoro Durwati saper lopo. Aku ngelih petruk kantong bolong. Gue kena ngelih petruk kantong bolong ning karep mukepi. Mula waktu dina iki petruk kantong bolong kudu wurung anggone rabi. Kowe kena murungake niate petruk anggone rabi nanging iki langka ana bangkene Anoman. Oh, wani karo aku. Lah apa sing tak deni? Ayo, yen pancen kowe sekti mandraguna, makna sastra jendramu, wateken jaba mantramu. Ora minggat lakon gandak mati dening aku cakembu. Oh,
Waduh. Waduh. Pensiun. Thank you.
Petro iblis lanang. Ayo, yen pancen iki gaya mondro kuna ayo Petro maju. Maju lek gering atimu. Kelakon nang golo pedhiyat gulumu kowe. Aja mlayu kowe. Kakang Prabu sabar, Kakang Prabu. Sabar, Kakang Prabu sabar. Sabar piye? Ora sambu alang-alangi. Ora ketuko sakjroning atiku. Petro ape tak negol pedhot gurune. Ora sambu alang-alangi ya iki. Coba kira. Rumangsamu apa? Petro iki apa? Petro iki mung batur mung purakawan kok arep rabi karo Brutaratu. Sabar Koko Prabu, sabar Koko Prabu. Paduka kok ngadeni Petruk niku dos pundi? Paduka kok nuruti Petruk menika kados pundi to Kakang Prabu? Menang boten kondang kalah ngisini-sini Kakang Prabu. Mila kula badhe nyukani mardi Kakang Prabu, sakniki paduka kula aturi kondur teng Praja Ngastina. Bab perkawis penglamaripun Nyai Duryudana menika sampun mula tampi. Peladalah. Ngaya-ngaya. Kaya ngene kok mung nganggir kaya ngene. Kari nampa wae kok ora mau-mau kuwi kepiye to, Didi? Wong kari nampa wae kok angeleran. Yen kaya mangkono pun Kakang tak bali nyang negara Ngastina. Matur marang Yai Duryudana yen penglamare wis ditampa. Lan siadi siap-siap sebab mengko pun Kakang prapta ning Praja Durwati kanthi wis ngiring temanten mriya. Wis andom Basuki Yai. Thank you.
sore-sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah iki janjane iki agamane iki dapa to? Apa kong hucu? Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi wasta'inu ala umuri dunya wadin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa mulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Masalahe urung aja dilebari. Oh kok kaya pengajian kok? Ya kadang ki ya ngono, kadang ya ngene.
Iki mau janjane tabuhane cacahi. Nang ati kok ratap to, Truk? Iya. Truk. Kowe kenyang ndi to? Kene lho, no kene. Engko. Rang. Wah, jantenan kanca-kanca setrume jakeh apa? Ijen diujat mora. Waduh. Akhir-akhir ini umpama kakean mentun ndak bentoyong. Aja oke-oke. Ndak mabuk kok. Gang, apa? Awake dhewe iki mentu jam pira to? Jam setengah loro. Lah iki mengko wayangane jam pira? Wah, masalah wayangan iki gampang kok. Rampung jam pira-pira oke. Jam 4 oke. Jam 3 ya oke. Jam 5 oke. Aja kuwatir mumpung bengi iki ketemu awake dhewe. Iki janjane sore mau sing ngendang jae po arep pamit. Pamit apa? Ah mergo wah cedera. Aku tak sebul rak waras. Cah kuwi biasa angger tangane kleng-klengger, dombeni jamu rak waras. Padha gagah iki mau wae iki ora ana irengane ta, Bas. Bocah edan. Matur sembah nuwun awak dhewe dalu menika gareng ana ing dalemipun Bapak Toyo sak keluarga. Matur nuwun. Pokoke wayangan ning Jepara ki dame santai sejahtera. Beda karo ning kidul kono. Wah. Kidul kono jan ngelangut. Gang. Apa? Wah, wis mendem aku. Kula nyuwun berkahipun Mbak Sri kepareng nyekar ular kambang, Mbak. Wah, coba kaya apa? Ular kambang. Ketake kok kaya rada kepenak. Pokoke wayah gara-gara iki tak kei sing ngelangut-ngelangut lah do edan. Nyambang irengan tanpa cas. Siapa jaga sing rokok entek? Ah, sampur namil.
Gang. Apa? Sajake kok bengi iki sitermu kaya mak cemengkling. Apa anyar to sitermu iki? Wah, sajake iki sitrku iki anyar. Ning yo ngutang sik ya kok. Aja mbok take. Kenange kepiye? Wah, kenange esuk gawa nyang Solo. Tanggal 20 gawa Bali. Kudu dadi apik. Masalah bayar talangi sik no. Kira-kira orang di dana ya utang kono. Monggo Mbak Sri. Sembah nuwun Mbak Sri. Wah. Suara saya bengi saya cemengkling. Sajake bar madang. Heh, wetenge wareg. Ya, matur nuwun. Ular kambang wis diaturi. Kang, apa? Coba nyanyekno. Bawa. Bawa apa? Sing rada sigrak. Bawa bajing loncat. Aku kaya kudu gulung-gulung. Minjo tak tawani rokok sukun nok emoh. Geleng-geleng. Lina. Lin. Aja mbrit aduk. Anu. Bawa nyidam sari lho. Ya. Ma. Alah. Jaluk dijunjat Mas Hadis. Aduh. Ketoke kok anu. Monggo. Dikek gayeng gayeng. Monggo. Dipun sepatunya. Kandani itim bentoyok. Nah, Lina. Cedan. Aya, Dek, coba bawa, Dek. Sing kepenak. Bawa. Sing penak ya, Dek. Ya, idam dari ya kena.
Impi ya kena. Mujiwat ya apik. Sing alus-alus sing kepenak dirasakno. Lek ora malah tak kei cape gunung. Sik. Bobone nyidam sari duet karo Hadis. Jadi siji loro siji loro swara lanang swara wadon swara lanang swara wadon ya ora coba kaya apa ora aja nang kono Dis ora wangun jumeneng Dis mangga manati tolong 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 aku mah lek sepot iki mah aku tolong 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 Tanjung turuk turuk tok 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 turuk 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 kenapa Kang Mas tok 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 wis gak lucu iki gak. Sewenge ngono. Iya. Monggo dipun bawane dimulai saka Hadis. Hadis. Halo. Ayo. Sewenge ya iki bawa ngidam sari diwiwiti saka panjenengan. Iya. Sing piye ta? Season video shooting. Duh wong ayu. Karo dijawil nek duh wong ayu. Aku di. Peputane ati. Kene iki Mas, kene iki Mas. Kaya ngene wong nandang asmara. Jawaban lo, jawaban lo. Nopo ngayu. Kenapa Kakang Mas? Munio ngagomik to no. Endang. Apa to awakku dewe duh dewa Jawa Tegang Welasa ombring syuting awak mam nyawang oke lho lho syuting lho syuting lho mlebu TV iya teng telulule lululule lululule. Eh, bawane nyanyi. Kandange. Bring mak mami. Ya, geser ta, Pak? Geser Lina. Lah, ngono lho. Ndang munyo. Munyo wong ayu. Kalo kamerane kamerane ngono lho, kamerane. Kamerane ning kene. Iya, ngono kuwi lho, Dik. Ngono. Masuk dek ayo so kapan kasembadan so kapan kasembadan kemaki no kowe pengen ye amit
Ayo Lin. Cicir lan wong dedus. Umpamon niru nah kodo tanpa brewu sasat tara ing jelotri ja. Ayo bareng ya, siji, loro, telu. Lah kok ngono to? Kowe mesti sing salah. Apa? Yo, siji, loro, telu. Ketawa to. Mesti golek gara-gara iki, mesti golek gara-gara. Ben rodok suwe iki mesti. Ngidam sarias marahan. Ya, maka bukot seluk bukot bawa tak tadi kula? Iya, nak kono bawa tak nama melu nyanyi? Yo melu nyanyi no. Jadi suara nanang, suara wadon, suara nanang, suara wadon. Umpama sliramu sekar melati aku kumbang idam sari. Umpama sliramu margi wong manis aku kang bakal liwati. Umpama seliramu margi wong manis
wis aku kang bakal ngliwati. Rasa jagat royo kali kono ukir lan samudra ora ilang memanise aduh hati-hati selawase vision video show. Matur sembah nuwun. Truk apa? Wah jantan anak. Iki mau kita kaya Nini lan Mintuna. Gendok Lina kelawan hadis. Wah kita kok kaya cocok ya Yem. Iya. Nini lan Mintuna, wah jantan anak. Sidoase. Iya. Wah nggih, matur sembahipun niki wonten namula tiba ing pangkon tro. Diwaca Kang Gareng. Kagem Bapak Dalang di tempat saya minta lagu. Ingkang sepeda menika sambel kemangi angka kalih menika langgam Sidoase. Saking kula Bu Narsih, saking keluarga Bu Ayem. Iya. Wangging-ginggih dipun aturi menika ingkang menggugati. Ya ya. Sambel kemangi. Ajeh. Ketoke Risma iki sklino nyambel. Nyambel bumbune digawe bumbu sego goreng. Ajeh. Ketoke kok wah seger. Wah coba kaya ngapa? Kula nyuwun berkahipun gendhok Risma. Rismawati. Rismawati. Risma Ayu Wulandari. Sambele Mas. Kira-kira Rara tak kenembang kepiye, Mbok? Heh? Dadang gula? Iya. Aku mana gumun. Apa ta? Kok ambek ngene iki? Oh, jenang karo gula ta. Ya, moga dipanaturi. Ayo Risma, moga yuk dipanaturi. Sambel kemangi. Dadas. Yuk. Ibu Narsih sugeng midhangetaken. Moga. Kopi, Bu. Iya. Mbok menawi wonten. Mangga. Kopine ampun manis-manis nggih, Bu. Iya. Kopine pahit ya manis. Ya sedengan maksudnya aja manis-manis. Ndak mboten gathok. Yuk, sambel kemangi. Dados. Thank you.
Pak mikmu di anu. Mik Pak Mik. Di piye? Diangkat. Mik Pak. Angkat. Mik. Angkat. Enak mikmu mengene. Jangan asal acuh sambele kemangi mangane bubar nyambung gawe nanyan Thank you.
mundur.